Suka pengen iki lho jujune ra iram. Oke. Jujune kembuh kae. Ya wis ngarep kono ae to. Wes nduk ntar. Duh, sukete lemu-lemu nih. Iya iki. Mantep tenan iki sukete. Pol iki tambah anu sukete. Sapi seneng iki. Janan. Lah tambangnya ra mbok gawa lho. Oh iya sik tak cikoke. Melok rene ra nggo tambang. Endi yo tambange? Mau ki tak gawa lho. Beh. Mosok lek ceblok to. Ki enek karet. Ning ndi to jane? Mosok lek ceblok sih. Kok yo enek lho. Ngomong lah. Karet. Oke. Ini tambangnya enggak enek. ya Allah. Ya tambang kan di motor kono kok renek iki piye? Enggak enek. Tak goleki enggak enek. Halah golek tambang ngono kok yo renek iki. Ngomongin enggak enek. Ya tambang kon mbok kowe to. Aduh. Lah kok malah njokrokne aku iki. Yo mau koyone tak gawa reneng Terus nama iki. Aku yo bingung golek ini. Lha wis njokrokne aku piye karepmu iki? Wong kowe sing salah tambang kono golek kok renek kok. Nek golek ketemu entekmu berarti. Sing tak goleki neh kono lho. Oh, renek demi renek. Kon golek kok malah. Wis jajal sampe golek ana dhewe kono lho. Ki ndang goleki kono. Kok malah kon golek kok malah jajal golek ana kono lho. Aduh. Cuma ngongkon aku. Wis jajal golek ana dhewe. Jadi sunggal kan golek sak tambang dah wong. Ngarit nang tambangan kono kok malah. Ya wis tak goleki. Goleki ngono lho. Ora enek. Dawang renek kok. Jajal golek ana dhewe. Oh, lah tak apa. Ora nggo tali tenan iki kok nggo tali. Oh. Terus Kamu ya ora enek kok jajal sampe golek dhisik lho nek ora. terus nek enek awas ya. Dah. Dong ora enek ya. Duh. Ning di tambah. Kan renek to. Iya. Renek kok iya yo kan bener. Kok jere renek. Terus tunggu saya. Alah moh apa balik ae. Iya. Jelas. Terus mereka. Ya Allah. Aduh. Jangan. Mau tambah kok malah cepet balik. Aduh.